Apa kowe tau mikir aku? Utawa pundak sing biyen kok kanggo nangis? Apa kowe tau mikir bab katresnan? Utawa amben sing biyen kok kanggo turu? Apa kowe tau mikir dina kuwi? Dina nalika kowe ngomong aku tresno kowe. Apa aku mung wong bodoh mergo isih mikir yen kowe isih bisa tresnaku? Ana sing nyebut iki katresnan, nanging kowe nyebut iki sen. Aku srengenge ing mangsa dem lan tegon nalika udan, kaya bayan ing cahya. Aku bakal tansah ana ing sisimu, dadi satriya nganggo wajah padang, utawa tawanan katresnan. Apa kowe tau mikir wengi kuwi? Wengi nalika aku jaluk nyekel kowe, utawa jaket sing tak kanggo saben dina. Apa isih ana panggonan sing nyimpen kowe sing lawas? Kowe wis gawe cetha yen